Lukes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Asragren ID. Ini saya mau mengirim paket kaos lagi susulan. Ini di kantani Mas Menco. Wah, Cek Udinan kenal pot, Mas. Cek Udinan kenal pot. Bengkel yang anu? Kimar. Apa lapo bener no mesin? Lapo? Ya iki. Ayo, tapi engko aku tekan JNT. Menggo pasar geja to. Engko aku menggo pasar geja we lurus, yo. Yo. Standar, standar, cok. Wah, ini artis kodenya demak ini. Karo Mas Menco. Tapi ini Cek Udinan kenal pot. Aku yo sisan kirim paket. Duh, tabung ilang siji sing kowe. Becirut. Karo Mbak sapa wingi ning IG akeh sing takon. Mas, motor Impreza engkle kok apa iku? Ora tahu metu ning di. Mas, Impreza engkle kok ora tahu digowo. Nganu, Mas. Apa? Motorku sing pertama iki. Yang pertama iku siji pertama kayak rongkone patah tak laske tak sok lah berkuit lagi apa yo kenasipan lah. Duh, masuk apa kenasipan tak iku lo apa lali yang sini kenasipan berkesan. Aduh, ngomong angel banget sih. Berkenasipan ki montore nganggur kan nganggur terus tak tukoke rangka yurak rangka sih tak tukoke iku Mas, tak tukoke montor. Jadi aku duwe montor loro sih, montor loro lah sing siji iku tak kei mesin lah tak gawe apa Impreza engkel kuwi lah bar kuwi kejadian pas neng rakerda Muntilan Mas 2019. Lah neng rakerda Muntilan iku ki
tekan Ungaran. Bandulku kena, Mas. Stange gancet. Tak so alon-alon gelem murup, tapi ra iso mlayu. Dabar kuwi. Bar kuwi motor nganggur meneh, Mas. Aku wis ra duwe duit, ora kerja. Lah. Terus aku ditawani apa bajingan ditawani koncoku motor legenda ya wis rego murah-murah gerta gowo tak jiko ngasih iki mas dadine yo motorku sing saiki kuwi sing impresa wis ora bakal tak uripke meneh yo. Makane akeh sing takon biye yo ora biye nagih nembe-nembe sik kok ora tau ditokno. Wis montore tak ecer iki wis mumet aku. Aku duwe mesin engkel loro Mas, nak gelem kok apa krengese jiku. Yo cul-culi rokok apa-apa ngono, nak tuku sak glodong. Nganu rak mampu soale wis ajur bandule magnete jono Mas nak gelem. Mau Mas Menco wis bablas dhek COD kenal pot. Ya aku kirim paket berpingko. Mubung-mubung neh wis pokoke ngoceh rak jelas. Ki videone aja di skip-skip Mas ben. Yo aku gawe ngene iki yo tuku bensin yo ngupload yo nggo paketan. Pokoknya aja di skip-skip. Ki wes aku tak neng JNT di sik kirim paket. Bareng ngirim. Tak beseng. Ki apa yo dongakno muga-muga iso tuku motor meneh meng gawe orinan aku Mas. Yo rencana sih nak Gusti Allah ngijabahi yo. Yo alhamdulillah. Rencanane kan sing penting kan minggu sik. Wong rencanakno ki ora mbayar kok. Tumbas meleh nek iso yo tuku apa iku tuku legenda standar lah tuku legenda standar engko di nganu bulus 01 pengen aku Mas pengen duwe orinan mesin standar. Dan nak pengono sing takon lha duwe orinane sapa? Oh wingi ora orinan Mas, wingi wae Mas GK. Yo ngono kuwi kadang tak gowo. Yo sila-silaan lah, wis biasa ngono kuwi Mas, sila-silaan. Ki sapa sing kangen touring-touring ki kudu touring-touring aku. Tapi yo kahanane lagi ngene, lagi rak dibidit. Blas lagi rak dibidit blas aku mah. Wis kahanane anjlok-jlok. Syukur-syukur ngene ngomong ngene ana sing ngejak kerja kan. Yo alhamdulillah. Ngejak bisnis lah neng akunku. Ayo Mas, dodolan iki Mas, dodolan iki.
Oh, sing main di bisnis mas yo. So, hubungi nomor WA, WA aku neng profil IG mas. Masuk tolu lagi, kan? Ayo agenda kan touring-touring po San Marino mas. Yo tapi nak pas aku duit-duit we. Pas lagi duit sudah dijah. Saiki randi duit randi konco mas. Tenan kok. Tak kira mbiyen ki yo pas je cilik lah yo rak cilik koyo pas je SMP. Tau kru ngomong-ngomongan, mas randi duit randi konco. Wah, rak mungkin konco saiki sak mandeng duit. Tapi nyatane hei, bajingan.